spesial untuk Bapak Ibu tamu yang sudah ada kesempatan malam hari ini. Sopo sing kuat nandang kahanan, sopo sing orang rasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayangnya, pas lagi jeru-jerune pemilih dalan liyane. Sing kuat ditinggal lunga, sapa sing atine ora lara, kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati, dhewe ora dadi siji. Yo wis ben lakoni nganti sekuat-kuate ati, pesanku mung siji, sing ati-ati bisa ku memandang esok tekan sondan, marga sadar diriku kudu sintan-sintan. Yo wis ben mung tak pendam rasa sing ana ning jero dada, tetep muga urip mulya. Saku nyuwun muga ora keton cekap semandeng matur nuwun. Barat Cahaya Pustaka kembali terspesial untuk panjenengan semuanya. Yo wis ben lakoni andi, sekuat-kuate ati, asalku mung siji, sing ati-ati bisa ku memandang esok tekan sondan, mergo sadar diriku lan kudu simpan-simpan. Yo wis ben mung tak pendam rasa sing ana ning jero dada, tetep patungan kok urip mulya. Saku mung nyuwun muga ora keton cekap semanten matur nuwun. FM Production juga ada FM Professional Audio Sound System. Aye, aye, aye. Masih kan? Yo wis ben lakoni andi, sekuat-kuate ati, pesanku mung siji, sing ati-ati bisa ku memandang esok tekan sondan, mergo sadar diriku lan kudu sintan-sintan. Yo wis ben mung tak pendam rasa sing ana ning jero dada, tetep patungan kok urip mulya. Saku mung nyuwun muga ora keton cekap semanten matur nuwun. Bisa ku mung nyuwun muga ora keton cekap semanten matur nuwun.